Jarane wayang Jawi ing praja Lengka diraja Rahwana raja Arane gawe nyolong sita mantan joto alang kowe dadi abang gede jroning praja wayang Ramayana ing negara Kalengka diraja Ratu Kunto Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sita
sabar sik ditata panggonge. Heeh. Nyebar godhong kara sabar sawetara. Ya ngene iki senenge pas bareng-bareng. Rejepan gemah ripah lo jinawi katentreman rezekine akeh. Amin Allahumma. Luar biasa kali ini satu persembahan bersama DNS. Tentunya matur thank you, matur sembahun kami aturkan dumateng pemerintah Desa Jaraga, Polsek Koramil, sedulur-sedulur semuanya. Di kesempatan di malam hari ini satu persembahan bersama DNS. Sik, ya bos, siap ditoto meneh. Toto barisane sentak gedung. Man paman tak rewangi duduk sumur mane Nowo matu banyune tak rewangi dodolan umum sore-sore kebune kiro Jai wono lemuyang opo kangese Ela elo ela eha elola ela ya eyo ela ala kapo kiro kapo siji sungune loro jae wono lembuyang apa pantese ela elo ela ya elola ela ya o solae ala kepo kiro sore-sore kabone kiro jae wono lembuyang apa pantese ela elo ela eha elola ela ea o solae ala kepo kiro kepo siji sumune loro jae wono lembuyang apa pantese ela elo ela eha elola ela ea o solae ala kepo kiro sore-sore
Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku batok elo lolo wong mati ora obah yen obah medeni bocah urip sregep ibadah Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli Sluku bae elo si apa penyang solo oleh payung gono majeke lolo wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip sregep ibadah Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Suku bako elo siropo menyang solo oleh payung kuno majenit lolo wong mati ora obah yen obah medeni bocah urip ibadah Jaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goyang Zaman wis akhir bumi goyang akale jokir negara goyang wis akhir jaman wis akhir bumine goyang akale jungkir wis akhir jaman wis akhir bumine goyang akale Zaman wis akhir dunyane sungsang
makmume kingsir makmume kingsir imane ilang zaman wis akhir zaman wis akhir lagi depotong atine kafir uripe pedhong zaman wis akhir langite peteng atine kafir uripe pedhong zaman wis akhir banjire bandang sing buri mungkir sing arep edan silung ngomong sedelo kami Kosek. Lampune duripke Mas. Lighting. Kosek dibayar larang lek ora mudhun apa tut mudhun gini. Rene. Mudhun. Dewi, ayo artista gini. Mudhun. Ayo. Copot sendale copot. Kosek, rene ya tak kandhani. Kosek, pripun cocok mboten? Cocok. Sawer mboten? Waduh, wis bayar lunas wis lunas. Ikan apa? Marok. Kowe iki neol ya enjo, aku ya iso. Heeh. Pripun? Kok tambahi 100 ya? Ya, ora apa-apa. Ya sak mereme. Lek to, Geng. Dalem. Sampeyan ki kudu ngumumi waroke. Waroke bligung. Klambimu copot. Oh, lah iya. Klambimu copot. Ora. Wis iki ora iki nggih masuk angin bareng karo anak kene iki rupane abang kabeh. Ora. Lek to, Geng. Dalem. Iki kurang Abdol. Pripun. Nasi duwe omah ra melu joget. Sapa sampeyan kon midho. Sik endi? Iki. Nah, kene. Ngadeg. Ayo. Tetep ngadeg. Pak ketuane pundi ketuane? Pak Ketua Rin. Pak Ketua mriki, Pak Ketuane mriki. Heeh. Sing bayari larang, sing nglumpukke kanca-kanca luar biasa berkah buat gesian. Gemah ripah lo jinawi rezekine melimpah sehat kabeh amin Allahumma. Pak Ketua pundi, Pak RT pundi dugake mriki. Menawa Pak RT sik kene aja idrep nek ngono kuwi kene bos. Sapa ketuane ndi? Lanjutin Mas Soleh. Heeh. Iso, ora iso. Lho kowe iki ngene iki tok wis maduk sembrono. Lali apa panjen lali persiapan jauh
kersa mimi, teh purun, susu purun, cilik wek, cilik, jumlahnya cilik. Kose ora sedo, dekmu gudi, ora sedo mimi. Pripun? Penonton iki jangan joget. Kose, kono kose didelok sik. Sing ndi? Persiapan, shoot. Cangkem buka olah, kanu madep ke depan ding ora cangkem buka kleru. Maaf. Yo, lanjut leh. Lanjut sul. Lali apa pancen lali yen eling sedap. Wis ketoke ndelok bokonge wis matuk, sikile wis matuk ora dengkling. Kowe gogok kono wis. Saiki kowe jar joget le. Kene wong loro tata barisane. Yo. Dalem. Ditambahi wong loro kas. Siji. Anake Dimek lho. Renek ki. Bocahe renek ki. Mah indelep. Oh, wis kurang ajar. Oh, Romo. Hei, kene bos. Karo aku. Cek. Ayo. Romo, ayo. Kene. Tonggeng. Ora iso piye? Ditakoni. Sapa? Niki upami kromo joget lagi sami matuk to. Oh, Jeh. Niki para sederek, upamine kromo joget. Kersane apa mboten? Cocok. Kromo sae napa sae? Oh, nek sae kene lho. Kromo iki sae. Kene bos. Ora nyait. Iki lho. Iki masternya. Iki moket mau wis indelep kan mau. Ayo bos. Alah, joget marok. Bos. Iya, heeh. Kowe iki lek iya. Le nyenengke ora sah piye kene tetepe. Ayo sul. Kok sing nggih. Heeh. Eneng sing meri. Sopo? Wih, sing arjen sing tengen iki. Ija. Kaki jare. Heeh. Jack. Ela ta Jack. Kowe ora aku kaya pinter kok. Ayo Jack. Ora iso. Ayo mau wong loro. Ayo Kak Kromo, ayo Kak. Iso, ora iso piye. Kaya leak yo. Yo, sentake. Lali apa pancen lali yen eling kok bali. Janji ngomong sedelo kare semulan ra ono. Umpame modalika Dada sayang selamat jalan dada sayang
Allah.